Kok sukses ya Le, moto-moto jalan mama nang omah. Nggih, Mas. Aku ora nakal kaya Biono. Aku lho jane wegah jadi Biono. Aku ngopo mo, nakal yo becak lanang nggih. Sing penting nurut karo rawani wong tuwa. Wes ya. Kowe lho ya ngopo? Kakakmu lho jan rajin, jan pinter, beda karo kowe. Bayi ndukar rata kan. Nggih, Mak. Nakal ora apa, sing penting iso wis gedhe sukses. Nasibe wong kan beda-beda. Karepmu ya metang gagas kowe. Rasa digagas, Mak, jan anak langgeng. Wis aku tak mangkat saya, Mak. Iya Le. Hati-hati Le biasa namane. Ya iki, udah tidur. Oh iya, makasih. Arep banget saiki ta, Le? Ya wis yo bareng papa. Papa tekan terminal. Lah aku, Pak. Opo, Le? Kowe mangkat dhewe ya. Kakale ku ndi jare kok tukoke. Lah kae ning samping omah, dadah mah. Mana berangkat sekolah sih ya? Ya. Papa ki ndek motor sembarangan tenan. Lah dalah. Motor apa ki? Hah? Nah, boys yo. Ya wis lah. Apa sih, Mas? Lu taklukkan sekolahan ini. Jangan panggil aku Giono, panggil saja Gio. Hei, sampira iki. Keretanya wis telat, harga diopo kowe? Jadi gento kebanggaan orang tua no, Pak. Iki jam pira deloken? Jam 12 ki. Wayah mulai lho. Mulai ana. Oh iya, do mulai. Ya wis tak bali mulai.